Kula nuwun. Sugeng dalu para kadang sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kaliyan kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri saha nglestantunaken budaya Jawi mliginipun tembang-tembang Macapat. Kagiraken lumantar Radio Gemilang FM kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 2. Lumantar Radio Gemilang ing kemapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Kados padatan para kadang bilih dalu menika kula tetiga wonten Bapak Sigit lajeng Bapak Haji Sugiono. Arum dalu menika ugi kagiyaraken lumantar kanal YouTube panjenengan saged madosi wonten ing Gemilang FM Official. Ngaten nggih. Saderengipun kula matur kathah ugi ngaturaken tembang-tembang Macapat kepareng kula manggi kadang kula rumiyin wonten iring tengen menika Bapak Sigit. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Bapak Jemiran. Kados pundi wartosipun kala malam Selasa kepengker mboten saged pinanggih nggih. Inggih. Karana menika Jawaipun nggih. Saking tur bledheke gedhi-gedhi. Inggih. Cendik-cendik. Nyuwun pangapunten para miyarsi. Nggih. Namung lajeng dipun aturaken klenengan. Kasunyatan mila kathah ingkang sami menapa menika. Tegesipun melehaken. Inggih. Kok mau bengi ora ana Macapat Ngaten nggih. Dipun antu-antu lajeng kula tiyanggenipun matur mboten wantun kalian Jawa. Ngaten. Nggih dene wonten ing pojok menika kadang kula sepuh menika Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Pak Haji? Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun. Manunggi kesehatan kabagas kewarasan saged lumeber lumencuk dumateng sagung para sutresna budaya lumantar Radio Gemilang FM mugi tansah pinanggih kawijajan karemenan Nggih. guyub rukun kaliyan keluarga. Ngaten nggih, amin. Mila leres sanget kawilujengan kabagas warasan menika utami sanget tumrap tiyang gesang bebrayan. Dados sehat menika minangka wujuding kanugrahan ingkang mila ageng sanget ngaten nggih Bapak Sigit menawi dikerto aji mawi dono mbok bilih angel sanget menika. Sehat menika. Menika rinaos pengaji menika kalamun awakipun piyambak menika nembe rada sakit ora pekoleh awake. Kek krasa kesehatan menika penting sanget. penting. Inggih para kadang kados padatan nggih saderengipun dipun aturaken tembang-tembang ingkang badhe katur. Oh inggih ingkang kula aturaken bilih dalu menika ing samangke karana ing wulan menika mboten dangu malih badhe mlebet wonten ing wulan Ramadan. Wonten ing ngajengan menika sampun dipun cawisaken materi menika mapak praptaning wulan Ramadan. Ngaten nggih para kadang. Kanthi menika sugeng dalu, sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken sekar mijil ingkang badhe kula aturaken. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karahayon amrih
sembadan ing sedyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa kengcim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca patan nenggih bisa rahayu inggih sekar micil kalih padha menika kinarya panyuwun dhateng ngersaning Gusti Kang Maha Manon nggih Gusti ingkang Maha Kawasa pangejapipun Kiaran Arum Dalu menika tansah manggih karahayon langkung-langkung maca pat menika saestu sageta rahayu wonten ing bumi Nuswantara tanah Jawi lajeng mliginipun wonten ing Magelang lan sak kiwa tengenipun. Bapak sikit monggo tumuli katuraken pupuh menapa ingkang badhe pun aturaken ingkang gayut kalian mapak praptaning wulan Siam. Inggih. Menika ingkang dipun repta dening Swargi Eyang Sudi. Oh, inggih. Nggih. Menika anggenipun ngripta dereng dangu menika. Nggih, rikala Bulan warsa. April Oh. 2021. Nggih. Anyar. Nggih. Menika wonten Dandang Gula, Nggih. lajeng wonten Asmarandana. Asmarandana nggih. Nggih. Kula menawa sok wedi kecelidut nek sok Semarandana ngoten. Iku ngono lan sejarah. Sinar kara wedaran puniki mugi-mugi kang samya miyarsa ngraosaken memanise.
kang agung wulanipun prokadang muslim kang tuhu kebak berkah kabecikan iku berkaing kang maha kuwasa tumrap muslim ingkang samya nindaki ageng ganjaran nira wonten pinten padha menika dandang kalih. Oh kalih dipun Menika rasaken wau nggih larasipun slendro songo. songo nggih sak menika badhe pun gantos menapa Napa nyobi dipun gantos nggih. nah nggih kersanipun pepak ngoten nggih Sira wong-wong kang iman sayakti ler tetiyang ing saderengira tuhu sira den wajibke poso sewulan nutuk salebeting Ramadan sasi kang mangkono kinarya anguti anggayo mredadya janma kang takwa
jroning urip marma becik siaga Cetha sanget lan mila kepenak sanget dipun mirengaken nggih senajan namung kalih pada namung saderengipun pun terasaken ngaturaken sedugeng dalu nggih kadang kula ingkang wonten ing Sempon Pak Mijan sugeng dalu Pak Mijan Itu sempon dukun itu. Sempon dukun nggih mugi-mugi dalu menika dereng sare nggih tesih nyawiji midhangetaken giaran arum dalu lan nderek ndedonga karana ingkang garwa nembe gerah ngaten ngendikanipun mugi-mugi tumuli pikantuk usada kaparingan sehat malih amin. Ugi Raka Mas Farodin wonten ing sedayu sugeng dalu Mas Din mugi-mugi dalu menika ugi nyawiji nggih wonten ing giaran arum dalu dipun tenggo wiyanipun mobilé nembe kalih rumiyin dipun terasaken menapa badhe pun aturaken katerangan rumiyin saking kangge Bapak Haji, nganu monggo. nggih pemanasan. Oh nggih. Enjih saking para sedaya budaya kaleres nggih. Wulan menika wekdal menika sampun malebet ingkang dipun wastani wulan Saban nggih. Nggih. Lan saderengipun wulan Saban menika wulan Rejab. Rajab nggih. Rejab nggih. Miturut dawuhing Kang Kawasa saha lumantar Kanjeng Nabi mbok pilih 3 wulan ingkang sampun lan nembe lan ingkang badhe menika wulan ingkang barokah. Ingkang kebaing barokah lan nugraha ugi kebaing pangapura. Nah nitik wonten ing menika menawi wulan napa niku Rajab menika saged dipun wastani nandur. Nggih, nandur. Nandur kebecikan, nandur amal soleh, nandur menapa nggih. Nggih. Tumindak ingkang sae. Lajeng wonten wulan Saban menika rabukipun nggih. Dipun rabuk mulih ing samangke wonten ing wulan Ramadan niku dipun sempurnakaken. Iliripun nek awake dhewe le nandur niku wis diopeni diupakara lan mangke saged wonten ing wulan Ramadan menika saged napa nggih kinarya ganjaranipun nggih saged nggih. Pramila wonten ing mriki menika menawi tiyang Jawi kala rumiyin mastani Rajab menika ya pancen tanduran nggih. Lajeng Saban menika menawi tiyang Jawi wonten ingkang mastani wulan ruwah. Liripun masih ketuluan wulan ruwah menika menawi kirata basane wong Jawa mbiyen ngruwat arwah. ngruwat arwah. Ngrumat arwah Dadi ruwah nggih. nggih ruwah nggih. Kaya ayo pancen juru sastra. Datar yo nyuwun sewu isih lantik. Lah menika ingkang boten kenging dipun pungkiri. Arepa mumpet-mumpet ki ya ketok lemak pendelus. Nggih. Liripun ngrumat lan ngruwat arwah menika. Mboten terlanjur gawah mboten nggih. Menika menawi tiyang sepuh riyin menika biasanipun sok sami ngeleng bekti karo wong tuwa. Bekti karo pepunden lumebar bekti dumateng para arwah-arwah. Liripun ngeten menawi sampun malebet wonten ing wulan ruwah menika biasanipun ingkang kelampah kala taun-taun kepengker pinten taun kepengker
alit kula kok nggih. Menika nek cara awake dhewe mlaku nang dalan mesti kerep lek kepethuk wong gendong napa cething isi sego karo rantang isi lawuhan. Menapa menika tegesipun? Menika badhe asok bulu bekti betul asok nugroho napa nggih tandha bekti kalian tiyang sepuh. Nggih, caos digendong mawi lendang, yuk numpak pit. Nggih. Nek menika dipun gambaraken caos dipun leksanani caos hormat dahar kalian tiyang sepuh utawi kadang sepuh. Lah menika ingkang dipun wastani ngrumat pepundhen ngrumat arwah menika. Lajeng biasanipun menawi sampun ngaten wonten ing kampung-kampung tasih lumampah dumugi sakmenika sok dipun wontenaken doa bersama nggih. Ndonga bareng-bareng yen ngapunten wah iki jane staf diprotes ora campur basa Indonesia. Namung nyuwun pangapunten Bapak Haji. Anggenipun caos minangka bekti dhateng tiyang sepuh menika janipun boten ngemungaken wonten ing wulan Saban kemawon ta menika? Nggih menika kan menika gandenganipun akhir taun menika ngruwat arwah niku termasuk bekti lan istilah ya napa nggih tandha yektine tresnane bektine karo wong tuwa. Mboten gayut kalian ingkang kula aturaken tegesipun boten ngemungaken wonten ing wulan Saban. Menika mbok bilih karana menawi wulan Saban menika wonten babat ingkang langkung wigati mbok bilih ngaten. Kula rak dereng mangertos menika. Kala aturaken wau wonten gandenganipun kalian kintun doa kula nek sing ngarani nek wulan ruwah ki do nganake sadronan. Oh, nggih. Sadronan nggih. Biasanipun menawi kampungipun menika ngawonten sadronan biasane lesok mulai masak le gawe sarangan nek cara jaman biyen niku sok diutamake mengko sadurunge gawe kranjangan ki dilebokake kranjang aku arep atur dahar karo Yai sepuh riyen kan ngoten biasane ngoten niku. Lajeng mangke kek ngiseni gawe kisarangan digo nang masjid dikumpulke apa nang endi niku mangke kisarana malih kangge guyub rukunipun warga. Tegesipun menika kinarya tandha yekti bilih putra menika nggadahi jejiban kedah bektos dhateng tiyang sepuh. Nah, wujuding bektos menika boten nempunaken donganipun lajeng mbok bilih saben-saben kedah sowan. Namung dipun maknani kanthi ngaturaken arupi daharan kala wau ngaten menika ingkang pun kersakaken. Menika simbol kemawon napa nggih wujud napa nggih apa wah. Nek cara le matur bahasa Indonesia ne priye Pak? Menapa menika? Kalau wau Mas Kaji ngendika nandur, njuk ngopeni. Nah menika sajake salah setunggaling perangan ngopeni menika. Nggih. Ngopeni le tanduran menika nggih. Nggih. Sebab tanduran menika nek ra dupeni tukule ya mbuh lho kuwi. Lah menika wonten gandeng menika kula aturaken kula wau ning wulan apa Rejab nggih menika do nandur amal usahe nggih ngamal sing amarga gedhe ganjarane. Lajeng wonten ing ruwah menika ditambahi di rumah di pepetri dirabuk disaya ben le ngamal kebecikan manut agamaning muslim misalnya nggih menika ngadah-ngadahaken anggenipun ibadah salatipun daresipun ngaji lan salat sunat-sunatipun lan kangge sarana menawi wonten kala wau wonten setunggal ustad wulan Rejab menika wulan pengampunan. Ananging wonten ing mriku pengampunan kagem sedaya tiyang. Nggih. Ananging dipun lajengaken tiyang ingkang iman. Nggih. Boten tiyang ingkang nerjang sarak nyingkiri bebener. Napa niku nyedang sarak nyingkiri bebener niku? Niku nek Nalisir. bekti karo ngasepuh niku ngasepuh ki wong tuane dhewe apa kalih sinten mawon? Nggih, Lajeng nek wong tuane kok wis tilar donya niku le mbekteni
apa isih dibekteni apa kepripun? Tasih. Oh, tesih nggih. Nggih. Acaranipun Caranipun menawi bekteni dumateng pepundhen ingkang sampun murut ing kasidan jati menika ingkang langkung utami. Napa nggih tumindakipun Bapak Ibu ingkang sae dipun lestantunaken. neruske. Nggih, lajeng tumindak ingkang awon dipun bucal ora usah ditiru. Nggih. Lajeng kangge bektinipun nika nggih kadangkala dipun gintuni doa, dipun suwunaken pangapunten ingkang baken nglestantunaken lampahanipun tiyang sepuh ingkang sae dipun lestantunaken lan ugi gegayuhanipun tiyang sepuh ingkang dereng kelampahan awakipun piyambak nggadahi kewajiban nggih nyembadani utawi nglampahi kados dene wah aku esuk nek arep apa ya gampane arep kok klambi si A niku ngoten nggih pami. Lah ning gandeng sampun murut kaya gasih dadi dereng keleksanan menika nek awake dhewe ngerti niku gawe dhewe ya napa nggih langkung sae dipun udan. Niku nek bekti niku kejaba neruske barang utama sing padatan dipun leksanani ngasepuh. Nggih. Ya njuk kuwi mau ngeteri apa kuwi? Ngeteri sega. Nggih. Munjung. Munjung ngaten niku. Nggih. Niku napa ming niku tok napa saben dina kudu bekti apa ming Lah pendak ketemu napa pripun niku? nek masalah bekti tiyang sepuh niku saben detik kasarane tembung nggih setiap saat saben mangsa mboten ming wonten ing wulan ruwah mboten namung niku kiratanipun simbolipun kemawon istilahe kangge napa nggih njangkepi napa nggih wulane ruwah niku wae nek nilai bekti karo wong tuwa niku ya setiap saat bola-bali setiap saat Ya Saben-saben wekdal. saben wekdal nggih to nggih menika kedahipun kan ngaten nggih kedah tetep bekti lan lestari nek ndongake wong tuwa sesasra ana ya tetep saben mangsa nggih Nek perlu pendak rampung le Ibadah. ngoten to. Nggih saben dina ngono. Ora wong kok nek awak dhewe iki ngetokke bekti lho wong tuwa. nggih Iku sesuk anake awak dhewe ya tiru-tiru bekti Ah, awake nggih, dhewe ya. nggih menika wonten istilah ngonen kacang ki mosok ninggal lanjaran Tegese wong tuwa ki ora ming nuturi tok ning dadi uswatun. hasan Nyontoni, Nyontoni nggih. paring tulodo. Ngoten nggih. Nggih nggih. Dadi nandur sing apik-apik diapik-apik diupakara. Ora ming nemu nandur syukur malah nemu disimpar-simpar. nek sing nemu niku biasane ya pripun nggih langka nggih nek masalah kontenan niku nek gampane nemu wowohan niku kadang-kadang gitu nggih Lajeng kala wau rak ira-iranipun menika mapak warsa Ramadan. Ingkang dipun ngendikaken menika kala wau nembe wonten ing wulan Rajab, Saban lajeng Ramadan. Mbok bilih lajeng wonten bab-bab ingkang kedah dipun cawisaken kagem ngadepi mlebet wonten ing wulan Ramadan menika Bapak Haji. Lajeng prayoginipun dipun terasaken rumiyin kula wonten ing namung nembe sekar. matur ingkang kalih padha dandang kula niku nggih. wae Mamu lak ming rong Nah nggih. padha. Mila lajeng kula matur dipun terasaken monggo. Tak matur kalian Mas Kaji. Pripun Sing neruske kula napa Pak Jumirah? Ya. Nggih, Pak Sigit. kok gentenan kok Panjenengan rumiyin. gentenan nggih Anu nggih kesepuhan mawon nggih. Nggih. Slendro sanga miring. Marman nira. Golek keduren kuwi. Nggih keduren. Rasane kok keduren. Marman nira. Pripun? Kadang muslim kok dadi dandang gula meneh.
Iku ngono pancen nganu gitu Pancen di- lali. Napa sajake niki nganu ya dicontoni Pak Jumuran. Dipliru-pliru Iya, nggih. Marmanira. Nah, bareng ini meneh. Nggih. Ya ta? Nggih. Pripun niki wau. Kula kok dereng saged to niki, Pak. Ingkang boten miring nggih kakak. Kadang kadang muslim. Ngaten niku. Inggih leres. Becik siaga tata tata ayo kongsi kata lumpen ing wulan Saban punika wiwit den kulinakno pitutur becik sami katindakno pitutur pisan sayekti leren nono genyo samya memungsuan mring kadange senadyan janmo punika tan padha nyekutana mring Allah kang maha agung dosane dipun ngapura. Mobilnya saged dipun selingi kinten-kinten Bapak Sigit. Ya ngaten nggih. Kalau wau Bapak Toyo dereng nggih. Dereng. Ngaturaken sugeng dalu katur Bapak Toyo. Nggih wonten ing luar. Wonten ing ngluar. Mriyan nggih. Mriyan luar. Mriyan ngluar sugeng dalu sugeng midhangetaken. Salajengipun katur Bapak Sukarjan menika Bapak- wonten ing Cabian Serumbung. ya, oh Bapak. nggih Bapak Sukarjan wonten ing Cabean nggih Serumbung. Menika tanggung mboten pinanggih liwat HP. Liwat HP nggih. Ngeten. Bapak Mujiarto wonten ing Klodran. Nggih. Iki
ajake wis rada sembuh iki. Sampun dangan ngoten Rada nggih. dangan. Ya, seka sethithik Pak Muji karang sing jenenge ganjaran. Ganjaran. Sakit menika Nek teko makbyuk, nek mari saka mari sithik. seka sithik sauger tesih wonten semangat anggenipun Nggih. mantun jer kala wingi kalian sak menika langkung sehat sak menika. Tartamtu sak menika kalian minjing mesti Sehat sehat nginjing. nginjing. Nggih. Menika terus Tegesipun basanipun Lariel menika mawi proses. proses. Niki tak jarak basa Indonesia. Haji apa-apa wong awak dhewe iki Nuswantara. Nuswantara. Gemilang FM menika kangge sak sinten kemawon. Nggih. Lajeng kanca-kanca saking grup penabuh Cokro Laras Wonten ing Pandian wonten ing menika nggih. Pandian ngaturaken sugeng nderek bingah awit kala wingi anggenipun leladi wonten ing bebrayan menika kapetang menapa sukses mungkasi karya saged leladi saged ndamel remen tumrap bebrayan agung kabeh do pinter kabeh kejaba sing tukang gong tok sing kleru. Kula ngerti sing ngegong kok kula. Mergane Kula ngerti sing ngegong kok niku. Yen ngaten prayoginipun dipun terasaken mangke Ngaten, nggih. Karena arum dalu sawetawis kasigek rumiyin nggih Bapak Nggih, Sikit. nggih, nggih. Para kadang sawetawis kasigek nggih arum dalu mangke sasampunipun priwara tumuli nyawiji malih. Sumangga. Duh, piye iki? Lho, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Napa, Bu? Napa? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Lho, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Aku udah kenyang banget nih. Loh, itu makananmu masih banyak banget loh. Nggak kamu habisin? Enggak deh, udah kenyang banget ini. Tahu nggak? Ini itu termasuk food waste loh, alias boros pangan. Tahu nggak sih, di Indonesia ada 23 sampai dengan 48 juta ton makanan yang terbuang sia-sia setiap tahunnya. Di mana jumlah ini seharusnya dapat digunakan untuk memberi makan 61 hingga 125 juta orang di Indonesia. Lalu, apa saja hal yang bisa dilakukan untuk meminimalisir food waste? 1. Menyusun rencana menu makanan. 2. Berbelanja bahan makanan sesuai dengan kebutuhan. 3. Menyiapkan makanan dengan baik dan benar. 4. Mengkonsumsi bahan makanan sesuai kebutuhan. Dan jika ada makanan berlebih, bisa dibagikan ke orang-orang di sekitar. Jadi, yuk stop boros pangan. Kalau gitu, aku bawa pulang aja deh sisanya. Biar bisa aku makan di rumah. Hihi. Nah, cakep tuh. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana.
Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebar. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang Inggih, aturaken panuwun dhateng para pamidhanget ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji midhangetaken giaran arum dalu. Langkung-langkung kadang kula wonten ing Bandungan Gondosuli menika Raka Mas Yarkoni. Keng dalu Pak Yar, dangu boten pinanggih, mugi-mugi sehat nggih lan mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken giaran arum dalu. Kadang kula wonten ing Wates menika, Wates Banyu Biru nggih menika Raka sinten menika Bapak Mariadi lajeng Mbah Hadi Sarias sugeng dalu wonten ing Pandian menika ugi wonten Pak Man sugeng dalu Pak Man mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken giaran arum dalu. Dhateng panjenengan ingkang badhe nyawiji mbok pilih badhe manggi kanca-kanca utawi kadang sanes menika saged ngintunaken WA nggih para kadang. Lumantar nomoripun menika monggo dipun serat 081 578 968 968. Monggo dipun tenggo WA-nipun panjenengan saged manggi kadang-kadang sanes lumantar WA menika. Utawi ugi saged dipun kintunaken lumantar WA-nipun Bapak Sigit, Bapak Haji Sugiono lan ugi saged WA japri kalian nomor kula ngaten Bapak Sigit. Nggih, kesinggihan. Dipun terasaken monggo. Menika malah sampun wonten ingkang mlebet. Oh, ngaten. Prayogi dipun waos mul. Lho, wacane nggih. Sugeng dalu. Mugi-mugi sedaya kru Gemilang FM sehat. Amin. Saking kula kusire androng. Nah, Pak Darso iki mesti zikat ya Pak Darso. Nggih ta. Nggih. Kire kusire androng iki Pak Darso iki. Wah, menika piyantun ingkang tansah jinggleng menika. Nggih, aturipun sedaya krunipun Gemilang FM kula matur nuwun sanget dipun aturi tindak wonten radio Gemilang FM. Nanging nyuwun pangapunten kula dereng saged ndugeni. Wah, danipun dipun anceng atu-atu sanget nggih menika. Ah, nggih. Lajeng terus menika jam napa niki? Dados nyuwun pangapunten
mboten saged nindaki wonten Gemilang FM. Salajengipun kula badhe kinten-kinten. Nah, prayogi, wah. Monggo. Malah karepe Pekolih. ngene kuwi, WA karo kinten-kinten. Kagem istri kula. Waduh. Maka iki amene tersang ngono. Tersang niku napa? Tersayang Oh, ya. tersayang. Istri tersayang ya. Aja tidur dulu ya bune. Ngrungokke siaran saking Gemilang FM. Kagem Pak Taryono, Pak Agus, Pak Parijo, Pak Jono. Wonten Pos Kamling. Di setel radione mirengke siarane Gemilang FM Arum Dalu. Yen diraosaken maknane sae sanget lan sinambi ngopi kok ngupi tulisane. Ngopi lan sugeng wungon kagem Cak Nardi bakule soto pojok lapangan laris manis. Sugeng dalu, sugeng ngaso. Iya mah, ngaturaken ageng panuwun nggih, Bapak Marem ling gawe Darso. WA. Tegesipun len nulis iki pancen nglegake. Ngeleng. Dadi pancen pemerhati. Nggih. Dipun terasaken Mbok Bilih monggo Bapak Haji ingkang badhe pun kintuni Inggih. kadang-kadang paguyuban Macapat Badranaya ugi dipun senggol monggo. Kan menika kagem warga Macapat Badranaya nggih linangkung kagem Mbah Tekno wonten ing Soko setunggal Sokorine iki panjonga lan panyuwun kadang-kadang Badranaya Mbah Tek mugi-mugi enggal saras dangan katulih kados duk ing uni saged nindakaken napa nggih pakaryan utawi kados padatan. kados padatanipun niki mirunggan Mas Sigit katur pepunden utawi kadang pangarsa lan panawung krida wonten ing Permadani Kabupaten Magelang. Oh nggih, sinten menika? Ingkang langkung utami menika Bapak Insinyur Wiyata. Nggih. Bapak Insinyur Triwardaya nggih lan Pak Bambang Suyatno. Lajeng ingkang tasih sepuh menika wonten Bapak Kabul Indarto, Haji Kabul Indarto wonten ing Magesan nggih. Lajeng Pak Tukiman nggih. Lajeng menika kula mireng wartos bilih Raka Mas Kunadi menika dipun senggakaken minangka pangarsa Permadani Kanimulya. Oh, nggih. Ingkang pun sebat-sebat kala wau mila priyagung-priyagung winasis babagan budaya nggih. Nggih. Lajeng Bapak Nadar HP. Nggih. Ugi Pak Tukiman, iku tak sebut kabeh wong pompong galingan. Nggih. Amargi kala wingi Mas aku sok jinggeng ngoten nggih. Linangkung kagem kadang kula kinasih Raka Mas John Suwarno. Oh, nggih. Nggih. Nek kala riyen juragane Duwung. Nggih. Ruwin ngasta wonten pawiyatan Permadani menika. Menika menawi kala mangsanipun cucuk lampah menika wah jan ngedap-edapi menika. Nggih. Sana nara Mas Kit. Menika wonten WA mlebet malih. Prayoginipun dipun waos monggo. Nah, saking sinten? Sugeng dalu kagem para petugas dalu menika. Iki sugeng dalu. Ya petugas Gemilang FM nggih. Nggih, sugeng dalu. Salam kagem Pak Darsum. Lah langsung iki. Langsung nggih. Dipun respon. Lan Bapak ngadena wonten barisan Candi Mulya. Sugeng dalu. Matur nuwun Bapak Yami. Pak Yami iki sing wonten klumpret. Kelumpret menika. Kelumpret. Engko karo balumpret ngono engko. Menawa sing dereng mlebet mesti Pak Sedayu. Nggih, Raka Mas Farudin menika dipun tenggo monggo Mas Din pangandikanipun. Jalange Sedayu. Nggih. Menawi sampun cekap saged dipun terasaken mangke malih wonten sesepuh ingkang kedah dipun sebat-sebat ugi menika ingkang wonten ing Sambirembe Mbok Bilih Bapak Sigit. Nggih. Bapak panjenengan Antonius Budiarjo. Nggih. Wonten Sambirembe.
pakem Nggih. Kang Dalu. So garwa. Milih ya mesti sekalian. Nggih. Kakung Putri. Wah, kapan iso sowan rono ya. Nggih. Esuk nek sowan sajake wong kuwi cedhak karo kopi kelothok nggih. Wah, nggih jos nggih. Kanton nggo Bapak Haji Sugiyon anggenipun badhe Gampil nganu mangke. Nggih. ngajak mriko kapan Nggih mangke. karena minangka ingkang sampun langkung pono merginipun Inggih insyaallah mangke. Monggo Bapak Sipi dipun rasaken nembe kalih padha kula. Kejaba janmu kang sami tak dhuwurke sithik. Nggih, sauger dugi ngoten mawon. Ya karo jerit-jerit ra apa-apa. Memung suwan lan kadangnya tinunda pangapurane tumekeng genyo sulaya padha paring ngapura nganti bali padha rukun lagya antuk pangapura tunggal malih Nggih, prayogi monggo. rada jerit sithik ra apa-apa nggih. Sekecaka menika dipun mirengaken. Pitutur ingkang kaping dwi samubarang kang den dahar utinen boga halale ayo kongsi jroning poso buka kanthi kang karam daharan halal puniku gampilaken den ngapura Inggih Bapak Sigit karena sampun pinten-pinten padha nggih mbok pilih prayogi menawi Bapak Haji suka katerangan iki dhateng para pamidanget menapa ingkang sampun kaserat kasirat nggih wonten ing Sekar Asmarandana kala wau. Monggo Bapak Haji. Nggih, matur niki nerasaken kala wau nggih.
wonten ing mriki padha Asmarandana, Pupuh Asmarandana padha sepisan menika awakipun piyambak wonten ing wulan-wulan menika kasuwun siyaga tata-tata badhe ngadepi wulan Ramadan. Anggenipun tata-tata niku kula aturaken wiwit sasi Recep menika ana nandur, ngrabuk lan nyempurnake utawi nyampurnakaken nggih. Apa moteli barang nggih? Mboten. Emake liripun nyampurnakaken nggih niku gandhengane wonten kalian istilahe napa nggih ganjaran nggih. Lajeng wonten ing mriki awakipun piyambak saweneh anggenipun tata-tata ya kejaba niku wau nandur ngrabuk niku ingkang baken Wasuci ngendikaken menika ana syarat-syarate awake dhewe lek arep poso kuwi sing baku niki mitra tembang niki nggih menika kedah sepisan cawis ingkang wujudipun napa nggih niku ya janjane nganu nggih nuwun sewu niku umum nggih mboten umum niku biasane sok rada angel niku. Menapa menika Bapak Haji? Niku wau ora kon jodakan karo sedulur. Nggih. Kudu rukun karo sedulure, terutama nggih nanggung kalian tangga tepaku. Klebet karo kakangne karo adine ya. Nggih mene keluarga, sak keluarga nggih. Pramila wonten tiyang sepuh utawi Bapak Kyai ngendikaken salah sijine tata-tata lar poso niku nek bisa dilakoni luwih apik niku malah do silaturahmi nyuwun ngapura. Ngapura ing ngapuran. Sing ingkang baken menika janjane. Nggih, misale kadosane mangkene wis nyadran ning sadranan kepur sapa wae njaluk ngapura ning kok ana pepundhan utawa kadang sepuh sing rada ngono ya dilengke di sowani. Menika wujudipun langkung utami. Tata-tata ingkang nomor setunggal aja ngasih cela karo sedulur apa larut tangga teparu. Niku nek ngasih niku mulane do gandeng mene do angel wonten nggih dawuh kandha ngapura-ngapuranen sadurunge nindakake poso. Menika klebet reptahanipun Mbah Sudi menika ingkang sepisan mau aja cela karo sapadha-padha. Itu ingkang sepisan sanesama punika tak padha niku lan senajan topu jalma utawi awakipun piyambak nika sregep ling ibadah li salat lan ini ngasih niku wae ditindakake ya istilahe napa nggih upamane oleh ganjaran ya ora 100%. Gitu. Ning ngeten. Wong kuwi gampang utawa angel paring pangapura tumrap liyan. Nggih. Kuwi luwih gampang yen saben dinane kuwi ibadah. Nggih. Luwih gampang nek saben dinane kerep salat, mesti luwih gampang le ngapura karo nggih. Sak padha padhanira ngoten nggih. Menika menawi tiyang sampun klenggono nggih. Menika apa gunane aku le jengkang-jengkang. Nggih. Ini sing isih istilahane jengking le jengkang niku isih napa pandegal malah blas butas nggih. Niku ya isih aras-aras jotek aku njuk ngapura. Ngoten tembung niku gitu. Padahal niku syarat-syarate tatarane le tata-tata arep nindakake wulan. Mula ya njuk loro-lorone ya seneng ngapura, ya seneng ngilangi le jodakan, ning ya seneng le salat sembahyang. Ngoten nggih. Lan ugi mbok bilih mboten nemungaken menika Bapak Haji karena nggih secara menapa nggih pribadi-pribadi utawi individu menika ingkang kedah dipun cawisaken ing antawisipun menika mbok bilih kang sepisan gayut kalian ingkang sampun dipun ngendikaaken menika rak babagan iman kala wau. Tegesipun imanipun menika mila dipun tata saestu
kejawi kala ingkang dipun ngendikaaken Bapak Haji kados pundi mangke cak-cakanipun anggenipun nindakaken siam menika setunggal menika. Sing loro kaping kalih mbok bilih menika ugi langkung penting malih niku babagan kasarasaning badan. Saras karo resik nggih. Nah nggih, karena badhe nindakaken siam menika menawi badan menika mboten sehat, menika nggih badhe rekaos anggenipun ngecaki. Mila lajeng kejawi iman menika lajeng kesehataning badan menika penting sanget. Menika nomor kalih. Tesih wonten nomor 3. Lajeng ingkang kinarya sarana menika ugi baken sanget. Menika mbok bilih lajeng ingkang arupi redana. Karena redana dipripunke? Nah menika mangke rak cak-cakanipun menika mbetahaken dahar ngunjuk lan sanes-sanesipun sampun ngantos mangke lajeng jumbo kaliyan ingkang pun ngendikaken Pak Haji menika sampun ngantos daharan ingkang mboten pikantuk ridhaning Gusti kados dene barang haram. Menika anggenipun ngudi menika buga menika nggih kedahipun dipun tengenaken rikalanipun badhe ngadepi siam. Nggih ya ditaliti nggih. Nah, milihipun anggenipun siaga niku warni-warni nggih. Ana sing bogone iki resik, sing nganti dahar iki resik. Kek gampane nek nun sewu kudu ora wegah nembung upami kaya terus kula nggih. Kok engko buka iki ketoke nek apa ngombe banyu tekan kok seger banget. Ning kok arep tuku kok ora dilaharan dhuwit nggih. Ning tanggane ana ya teko kalah mara nyuwun walilan. Nyuwunane aku kepengin nah niku langkung saya aja ngene cuma anu wis kok kadungke ngedungke kae kongkonan. Kula sesuk gampang kok nek arep buka. Teko pit-pitan Kang tekan perapatan mesti do didungi. Takjil gratis. Mandek ngono wae. Niku salah satunggaling tumindak ingkang utami. Alhamdulillah negari kita menika sampun kemajenganipun kathah nggih babagan amal-amal saleh wiwitan pun sampun dangu menika napa nggih saking buka bersama, takjil bersama lajeng sakmenika mrembet wonten ing Jumat berkah. Jumat berkah. Lajeng saben-saben wonten taklim menika wonten salah satunggaling warga ingkang kasdu paring sedekah. Arupi daharan ugi bahan-bahan kangge masak. Wah, bejanipun Bapak Haji. Anggenipun siam menika rak tesih sawetawis dalu. Tegesipun kula panjenengan menika anggenipun pepanggihan lumantar gemilang menika mbok bilih tesih sepisan menapa kaping kalih. Kaping kalih saged gayut kalian menika ketingalipun rak kathah sanget ingkang kedah dipun rembak menika. Lajeng mboten badhe cekap namung setunggal pepanggihan menika. Panjenenganipun menika pepanggihan ingkang badhe dumugi tesih nerakaken. Rak ngaten ta karep kula limatur ngaten. Nggih. Wektalipun sampun ngono nika. Tesih kathah to? Tesih dipun terasaken. Terasaken kemawon. Kalau wau sampun namung sekawan perkawis menika napa wonten ingkang nomor gangsal menika? Sampun sekawan menika ingkang sekawan paling menika kedah ugi dipun jagi bab resik menika. Ya tata-tata tempat ibadah ya kudu diresiki. Dalem-daleme ya wong nek engko bodho ki kerawuhan piyai-piyai kala mangsane sik adoh barang ya. Kudune ya wis do resik-resik lan sak panunggalan. Papane resik. Njuk atine bening. Menika. Njuk apa meneh sing resik kuwi mau. Serawunge ya sing resik. Nah menika. Lek golek tambah kawruh ya kawruh sing becik. Ngoten niku. Nek ana kancane sing kurang becik ya dibecikke, dielingke. Leres nggih Pak Haji. Lah menika wonten ning niki wau nek njaluk ngapura niku nek menawi kula nggih menika menesaken ya dipun budidaya saged kepanggih pribadi dalam arti kok dalam arti ingkang dipun kajengaken adu arep adu tepuk tanganipun menika
Nek ning lewat keplok-keplok ngoten Bu Ati. mboten maksudnya ya nganggo selana salaman. Salaman. Iya padha-padha nggih. Nek ming matur nek ming lumantar WA kan mboten saged salam. Karo teturon ungkep-ungkep kae kadang-kadang ming nggen WA-ne kancane diturun dikirim ke genten. Nggih. Nika ya ganjarane lenjok ngapura niku ya iso di ngapura, leso silaturahmi oleh ganjaran. Gitu. Nek ming liwat apa lumantar WA padha-padha ya iki arep poso ngene niku nggih pun apik timbangane ora. Syukur oleh tambahan rezeki. Kang aku sok bodho ora iso sowan iki kanggo tuku nganu makan. Aku lajeng ingkang cara dipun biji menika lajeng sekedhik sanget bijinipun menika menawi namung dipun WA niki ming 00. Terus apa karepe 00 niku? Ganjarane ya oleh ning sithik ya. Nggih. Menawi kula ngono ya ngono ning aja kaya ngono banget. Nggih. Gitu. Senajan to alat komunikasi elektronik wis luwih canggih ning luwih becik silaturahminya itu sing dikarepe adu arep iso istilahnya wah saiki kok mundak lemu ayo lemu ning aku wis ompong. Nggih. Menawi ompong menika janipun mboten dipun aturaken sampun ketingal kok dipun pesikit. Nek kula nyuwun pangapunten dalu menika mboten badhe nderek ngrembak ompong. Sama ngomongke apa. Para pamidhanget menika sami mirsani. Lah nderek ngrembak malah melu ompong. Inggih. Mangga pun terasaken. Mboten ketang setunggal padha nggih. Tesih wekdalipun. Nggih. Dugi nomor pinten kala wau? Kala wau sampun gangsal. Gareng. Nggih. Sekawan. Nggih, sampeyan ora gangsal. Kaping 3 becik Angladi. Wah, ini dhuwur meneh. Kedhuwuran tenan nek niku. Kaping 3 becik Angladi. Ing saben ngetahken siam ing Ramadan ora kaget salat wengi katindakno nadyan ingkang winaca surat cendak iku punika tutur kaping wiwit ing wekdal puniki ngatahno genya sedekah iku tutur
kalimane mrih malaikat dongakno mring wong suka dedana ya Allah paringa santun ingkang kathah rezekinya pripun iki Nanti pun terasakan kok, monggo. Sekecot dipun mirengaken kula menika malah liar-liar. Kaping 6 Overluti. Diundahke sak anu, sak oktav laras. Geng wigati tujune dindengane iki gampang banget munggah medhu. Digeguyu Pak Yami. Lenggih mureh jagi lesan saking ucap kang tan sae awet purwaning dedosa saking wedaling lesan dene tutur kaping 7 ngatahno maos Al-Qur'an. Nggih, Pak, sakmenika kula nyuwun dipun mimbuhi Bapak Haji, monggo wekdalipun tasih sawentawis. Mungkin narya ringkesanipun kala wau kados pundi monggo atur katerangan tumrap para pamidhah. Paling boten nggih dudutanipun. Nah, menika ingkang kula kajengaken. Ngaten kesimpulanipun. Inggih wonten ing mriki dudutanipun menika awakipun piyambak kangge tata-tata menika ya wiwit digladi kok nek ling gladi janjane luwih apik niku ya dalam 1 tahun ra ketung kemis terus Senin. Nggih, siam kemis kemis. Niku ya iso kena nggo gladen ya. Nggih. Aja ming nek arep apa? Arep Ramadan wae nggih. Lajeng wonten ing mriki menika gladinipun ya ling gladi niku ya ajar gladi salat wengi ben ora kaget sesuk nek ujug-ujug kok apa wah strawah gitu. Gitu. Ini kalau mangsa wis ya syukur aktif, syukur sregep nggih. Menika salat wengi, menika mbok pilih mboten gadhog nggih. Gladinipun wonten pamela lan ngampet
pangandikan ingkang kirang loho. Ingkang kirang sae istilahé njrohok napa nggih wis pangandikan ingkang boten sekeca lah kawangan ngoten. Dadi tumindak ingkang boten niku dipun gladi dipun cegah dipun kikis saking sekedhik murih ing samangke anggenipun nindakaken siam menika saged napa nggih sekeca lan saged pikantuk ganjaran ingkang sempurna. Nggih, ingkang kok sempurna nek basa Jawa ki apa? Sampurna. Sampurna nggih ya mekaten sithik sampurna karo sempurna nggih. Lajeng anggenipun tepang utawi seksampungan menika estu dipun gatosaken ya menika karana kangge syarat-syaratipun pikantuk nggayuh utawi menika klebet rabu ing tetanduran. Sesrawungan. Nggih. Tegesipun sesrawungan kalian kanca sapadha-padha ning ya ugi sesrawungan ing antawisipun awake dhewe minangka paraga ingkang wonten studio kalian para pamidanget saha para pamireng nggih. Lantaran WA lak ya malah padha srawung ten niku. Lajengipun dos pundi menapa? Salajengipun lajeng wonten ing mriki menika kangge klebet napa nggih tata-tata menika ya digladi iki senajan mung sepele kok Mas Jumiran nggih. Menapa menika? Menawi gadah tirahan daharan menika wiwit bar sahur kula suwun dirumat aja ngasih ngeklo aja ngasih ketok nang meja. Linangkung menawi kagungan napa putra utawi wayah ingkang tasih ya istilah ya wis melu poso ning isih napa to isih mingar-mingar gampang. Ketingalipun kok wanter menika menapa sebabipun? Sebabipun kathah to menika. Kadang-kadang tanpa sepengetahuan sesepuh ujug-ujug bosake teko singker napa mangan. Tegesipun menika dados panggoda. Panggoda mulane menika klebet awake dhewe sing tuwa kuwi melu apa ya njagi melu ngekeki kesempatan gampangane ngoten nggih maringi kalodhangan lha ora apa-apa ngene aja duwe penggalih kados ngoten nggih menika wong bocah. Nek bocah ngono anggere weruh isih nang meja rung ngresiki kae etok-etok mlaku rono le ndelokke ya ora ning tangane njikuk. Karepe arep njikuk gerah ning kleru entuk eri. Nggih konangan ta kuwi. Nggih. Niku ming salah satunggaling kangge napa nggih kangge awakipun piyambak maring tulodo utawi meper dhumateng putra lan wayah. Niku salah satunggaling mbok pilih Kupiya. Kula nek piyambak nggih nate mrangguli ngoten niku we. Wah wis ning kula teko kenten teko sak anggep nggih. Niku nggih men dilalah weruh anake tanggane. Niku metu saka omah gage-gage ning niki apa? Digegem dilebokke nang kon njero klambi. Estunipun wiwit wajib poso menika wiwit umur pinten tumrap lare menika Mas Kaji? Nek sampun akhir balik ingkang paken. Nggih. Nek saderengipun akhir balik menika sipatipun gladen nggih. Latihan poso dipun wajibaken. Ngoten nggih. Kan senajan klebu rung akhir balik ya niku le nganu angel niku Mas Kit. Si kadang-kadang urung umure rung akhir balik ning wis sunat. Nggih. Gitu. Nggih, terus nggih niku ingkang paken ampun akhir balik udakara 7 tahunan munggah nggih. 7 tahunan munggah dilalah nggih kaya kula dhewe. Putune kula dhewe niku ya wis kelas 1 SD niku wis do lekas latihan poso. Ning ana bocah cilik kuwi gandeng nglampahi gladen poso njuk dolan rono rene karo kanca-kancane pirang-pirang sakjatine wis ora kuat ning gandeng kancane iki isih dah kuat anjir ora ketung rada isih dadi kuat. Nggih niku wonten nggih wonten salah satunggaling
lare menika jano lemes mbok yo leren turu malah do bal-balan. Nggih, malah dadi kuat ya. Wah, kok ketingalipun kok kathah sanget ingkang tasih dipun rembag namung kok wekdalipun menika Dipun menapa? terus pundi? Bacutaken Nah, nggih, mila biaran candhakipun ngoten. nggih mengkaten nggih para pamidanget karena mila ira-iran wonten ing dalu menika dereng saged rampung. Mugi-mugi tasih kaparingan wilujeng sedayanipun kaparingan kesehatan menika badhe pun terasaken benjang Senin malam Selasa ingkang badhe dumugi. Awit saestu winates sanget wekdalipun kali menika kula tetiga tumuli pepengkeran kalian panjenengan sedaya. Lan nyuwun pangapunten bilih anggenipun ngaturaken kok tasih wonten bab-bab ingkang kirang trep langkung-langkung sawetawis nalisir saking paugeran menika boten kasengaja namung awit winatesing pangertosan tumrap kula tetiga kanthi menika cumadong paringing aksama pisan malih nyuwun pamit lan mugi-mugi saged pinanggih malih wonten giaran candhaipun inggih menika benjang Senin malam Selasa ingkang badhe dumugi. Arum dalu kapungkasan kanthi Sekar Pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit endum basuki mugi rayo ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambi kala pangancapipun budaya Jawa muga-muga tetep ana lan kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun.